ngaturaken gunge panuwun bocah-bocah kuwi bisa gawe renaning penggalih kelapa sedulur-sedulur ing banyu werna sak kiwa tengene ning aku bakal semusul dene bendaraku anggure sowan ana ing kraton negara Mataram ning asane Kanjeng Sultan Agung Duh Den kula ingkang semusul dhateng paduka Gus Pendoro kula Raden Sulandana. Cara tenan tenan kekunang surem sorote tanpa adang kasolan pacareng purnaning kegono paman pati sing ora nu paman wonten ingkang adhawuh nggir Gunawa Pati Joko Pertowo. Kula aturi kendel sarta wis wonten papa menika paman. Nggih. Ngaturaken gunge panuwun nggir Joko Pertowo. Wonten wigatos ingkang menapa paduka angawe kelawan Kang Paman patih sing ora nu mangke tol mangke paman. Kang putra duk nalika semana kautus kelawan Kanjeng Sultan Agung. Bilih Kanjeng Sultan Agung menika mireng aturing prajurit sandi. Yen Raden Sulandana menika mboten dumugining pejah anggenipun kautus perang tanding lawan tiyang ing Banten ing pengajab ajabipun Kanjeng Sultan Agung anggenipun Sulandana menika dipun utus nyingkirake prajurit ing Banten utawi nyekel prajurit Banten ing semu kersanipun dumugining pejah nanging tundhonipun paman Raden Sulandana bisa nyekel karo Raden Panduran Jajal. Ibu kaya ngopo dukane Kanjeng Sinuwun. Amarga apa? Karepe Kanjeng Sinuwun Raden Sulandana temek ben temekane pati didu karo wong Banten jebul paman. Bisa unggul jurite Raden Sulandana. Mila saking menika paman. Kula dipunutus nyegat marang lakuning Raden Sulandana. Aja nganti Sulandana iku mlebu ana ing kraton negara Mataram. Kasane Kanjeng Sinuwun ngaten. Raden Sulandana kudu ditundhung saka kraton Mataram. Oh, mekaten nggih, inggih. Menawi dal mekaten kula mung nderek kesepaduka nggih, Gunawa Pati Joko Pertowo inggih. Mila saking menika paman. Sumangga dipun cegat sareng-sareng lampahing Sulandana anggenipun badhe mlebet wonten ing kraton negari Mataram. Sulandana kowe maju ning papan iki ning kira bagus.
kampung. Niat pulang neng kalang agelar pada muncar timan kekurang. Marek kandeliro kaya wong wis lanah. Kulup gir bocah bagus mandeg sawetara. Uyung ngaturake gunge panuwun Raden. Aku ndak melu takon marang panjenengan, panjenengan nyegat marang lampah. Ku iku sapa Raden? Nah, semurupa. Yen kowe kepengin ketik lawan aku senopati ing negara Mataram, Gunawapati Joko Pertawa. Aduh. Kanjeng Senopati. Lepat kula nyuwun pangapunten Kanjeng Senopati. Kula mboten mangertos bilih paduka menika yektosipun senopati ing negari Mataram. Ora apa-apa. Ndak paringi pangapura nggih Cak Bagus Sulang Jono. Mekaten Kanjeng Senopati. Iya, canos lungguh. Nggih, ngaturaken gunge panuwun nggih, Den. Iya. Apa bener yen kowe ki Raden Srangjana? Nuwun nggih, leres pangandika paduka Raden. Ngaturaken gunge panuwun. Syukur. Srangjana, wonten ingkang dawuh. Arep nyangdi kowe? Kula keparang badhe sowan wonten ngasanipun Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Arep sowan ning asane Kanjeng Sultan Agung. Kawula nuwun. Nah, sepurupa nggih. Yen kowe arep sowan dina iki ora tak keparangake mergo apa? Wektu iki kerajaan ing Mataram tak sengker. Ora kena. Ana prajurit wektu iki lumebu ana ing kraton negara Mataram. Kena lumebu ing kraton yen wis rampung anggur nyeker lawan kraton negara Mataram. Duh, Kanjeng Senopati, kula aturi uninga. Anggen kula badhe sowan wonten ngasanipun Kanjeng Sultan Agung. Amargi menika pangandikaning Kanjeng Sultan Agung kula dipun dawuhi nyepeng kelawan mengsah saking Banten anggenipun kersak wonten ing Kerajaan Mataram. Sak menika mengsah saking Banten sampun kecepeng. Milo saking menika Kanjeng Senopati, kula badhe sopan wonten ngasanipun Kanjeng Sultan Agung. Pangandikaning Kanjeng Sultan Agung menawi kula saged nyepeng mengsah ingkang ngamuk wonten ing Mataram, kula badhe dipun paringi kertos. Wonten pundi rama kula Pangeran Barung ora kena, ora kena. Amarga aja menika kowe. Kabeh wong ing Mataram ingkang wis metu saka sajroning benteng kraton lumebu maneh ora diparengake dening aku ngerti yo kowe aja kowe beguguk makono waton kudu ge manut parareh perintahku piye canus yo ora beres ah lah kinten-kinten anggenipun jenengan menika nyengker menika rampunge kapan sak rampunge anggon ku nyengker kraton. Yen anggon ku nyengker kraton kuwi durung rampung, ora kena kowe mlebu ana ing kraton negara Mataram. Kira-kira seminggu ora sak rampunge. Sebulan kaya bae durung rampung. Ah, ya ora beres iki. Singkirake bae. Ora gelem disingkirake poprok sisan. Aja kuwatir. Mengko aku luput kawang Kanjeng Sultan Agung, Kakang. Yen ana luput-luput jenengan aku tak
matur ning asane Kanjeng Sinuwun. Ya wis yen kodhe mangkon-mangkon manut karo kowe beres. Mun sing kirake ora gelem semekir wajar Senopati Pura. Dian apa gene paya-paya nembe gelut. Arep sowan kok ora dibareng aku geblek apa? Kanjeng Senopati piye? Cekak gamelipun benjang kula badhe sowan menapa malih sak menika ora kena. Yen kowe ora kena tak kindake becik kowe bakal tak rudo pare peksa tak tundung saka papan kene. Semanten ugi kula menawi kula dinten sak menika mboten angsal sowan wonten ngasanipun Kanjeng Sultan Agung sinten ingkang ngadang-adangi dhateng kula rawe-rawe rantas malang-malang putuk lancang mangucap. He, paman, wonten dawuh. Iki bocah ora kena gawe becik. Kowe gelem semingkir Pura Sulandana. Benjang boten sak menika boten rasane kelakon bablas nyawamu. Segera kang bolo tumingal lampu pangkang sami angin dali mureng toto bocah ora kena ginawi becik inggir Sulandana mamera kekadeg dayan oneng mataran kene kowe ya rasakno leno pandulumu telorong tombak sifat kandel ing mataram tombak kiai pleret ora gelang-gelang kuandama guru nih murang toto. Nek semono ora kena janjining dewa ora kena janji yang widi Raden Sulandana dipun tombak Kiai Pleret kramating tombak sektining Raden Sulandana
kontal wonten ing Jumantara. Benjang dawah wonten ing pertapan Gunung Kumbi. Ten putih Gus. Para pamoncan tuk naneka semana kontal Raden Solangdono dipuntombak Kiai Pleret sinike wonten ing pundi wonten ing pertapan Gunung Kumbi. Sinten yang dulu wonten ing pertapan Gunung Kumbi? Wonten mahyop, nggih menika naga ingkang agengipun sak bogole ngetal. Menika Kiai Baru Klinting. Kiai Baru Klinting duk nalika semana ingon-ingonipun Pangeran Baureksa. Dipun meling kelawan Pangeran Baureksa nalika badhe mangkat perang wonten ing Batavia ya Betawi. Baru Klinting dipun dunungaken wonten ing pertapan Gunung Kumbi. Mboten angsal kisah saking pertapan Gunung Kumbi menawi dereng kepanggih kelawan Raden Sulandana putra saking pertapan Banyuwerna. Pangandikaning Kiai Baru Klinting, "Waduh Gusti, Gusti Kang Maha Agung. Nyuwun pangapunten Gusti. Anggen kula menika dipun ajar kelawan pendoro kula Pangeran Baureksa. Kula dipun dunungaken wonten ing papan menika. Kula mboten angsal kisah-kisah menawi kula dereng kepanggih kelawan Raden Surangjana Gusti. Mugi panjenengan enggal manggihaken wonten pundi Raden Sulangjono. Arep tak luru-luru ning endi monggo welinge. Aku ora kena linggar saka ing pertapan Gunung Kumbi kene. Duh Gusti. Maring ana kawelasan mugia kula saged kepanggih kelawan Raden Sulangjono. Tuk nalika semana anggenipun Raden Sulangjono dipun tombak Kiai Pleret. Dawah kantoko wonten ngasanipun Kiai Baru Klinting. Tenun ke kunang surem sorote tanpa adeng kasalan pacareng purnaning ke kono canus dalem selamat orang walangan swiji opo kakang orang walangan apa nih wong ana naga semono gedhe ini wonten ulo ingkang agengipun gegirisi den
Mula aku karo kowe kudu nuwun karo sing Gusti ingkang Maha Agung Kakang. Yen aku wis cinta ing kodrat aku diuntal naga kuwi, tak pasrahke canus. Raden, Raden bocah bagus majurine aku ora bakal ganggu gawe karo kowe, Raden. Kowe krungu swara wong apa ora? Mbah mboten. Jenenganiku ampun krungokake swara menapa-menapa niki teng alas gedhe. Alas gedhe kuwi yen ana swara mesti niku dudu swara manusa, niku swara setan. Cethok gambile. Raden, aja nggugu karo aturing wong edan. Semoga kula aturi majeng wonten papa mriki, Raden. Canus, pripun? Yen tak rasa-rasa swarane kuwi saka ing tutuk ing naga kuwi, Kakang. Wiwit jaman kuno kula cilik nganti semene tuane durung ana kula iso ngomong iki durung ana. Niku jenengane kok ora prangsa ngoten niku. Yen ora percaya matno Kakang, Raden. Majurine Raden, aku ora bakal ganggu gawe karo kowe. Halah biyo. Aduh. Ngomongi priye, Raden? Kebeneran aku seminggu seorang nguntalu wong kaya kowe. Sing ati-ati jenengan. Wong kowe ki wong budhek kowe kok. Lah nang apa? Aku kon maju mrono. Dadi jenengan kali kula kan maju mriko. Iya. Arep mangan wong kon maju napa ya men gerak kok. Wong kabeh wong wis anggere arep mangan ya men nyambut gawe kaya kowe kok. Mun. Ayo maju canus. Sungkan nyong arep ngene wae. Maju mrono unta lulo gagar kok. Bojone nyong gagar mengko. Temenan. Semoga kula trima jeng wonten ing ngarep kula mriki Raden. Manut manulane kembang wicaya. Aku gumun karo kowe naga. Sing atase kowe kewan, kowe kok bisa ngomong kaya manungsa? Wah nggih. Sedaya kala wau sing Gusti ingkang Maha Agung. Menawi Gusti Allah menika ngrasakaken menapa kemawon saged. O kaya mangkono naga nggih. Aku ndak melu takon marang kowe-kowe ki sapa? Mangke rumiyin. Kula menika gumun kaman panjenengan. Panjenengan menika dawah kantoko saking langit liripun pripun? Duh naga semurupa ya naga. Yen kowe kepingin ngerti apa sebabe aku tumibuk ning ngarepanmu kuwi akeh dongenge. Duh. Lanjur panjenengan menika sinten? Kowe kepingin ngerti marang aku naga? Nggih. Semurupa ya naga. Aku Raden Sulangjana. Duh. Panjenengan Raden Sulangjana? Iya. Putra saking pundi, Gus? Aku putra saking pertapan Banyurup. Waduh, bendara kula. Aduh, Raden, bendara kula Sulangjana, Gus. Mboten nyono mboten nglegewa Gusti ingkang Maha Agung manggihake kula kelawan panjenengan wonten ing pertapan Gunung Kumbi mriki Raden. Halah biyun. Badrun. Pendaraku diuntal naga, Drun. Aduh. Kowe bapak kamu cilik kowe kok gedhe, Drun. Mulane kowe ora diaku bapak kamu, kowe anak demenan bora. Lah yo ora memper, bapakane metis sil semono kanake semono gedene iki nek ora simak selingkuh ora ngandel. Metis selingkuh karo tok mesti. Aduh. Kowe sapa naga? Duh Raden, kula aturi uninga. Kula menika kiai baru klinting. Kowe kiai baru klinting nggih. Apa sebabe barang aku ngaku yen aku iki Raden Sulangjana?
kok yundur kowe ngabruk ning ngarepanku apa mulo bukane baru glinding menika ngatem yektosipun ingkang abdi menika duk nalika semanten menika kelangananipun rama panjenengan Pangeran Baurekso nalika bendara kula Pangeran Baurekso badhe mangkat perang wonten ing Batavia nggih Betawi kula dipundunungaken wonten ing pertapan Gunung Kumbi mriki kula mboten angsal kesah saking pertapan Gunung Kumbi menawi dereng kepanggih kelawan Raden Sulangjana putra saking pertapan Banyuwerna menika putranipun bendara kula Pangeran Baurekso lajeng menawi kula sampun kepanggih kelawan panjenengan kula kirang ngawula dhateng panjenengan Gus bendara kula sudya kula ngawula dhateng panjenengan Raden Baru Klinding wonten ingkang dawuh iya yen mangkono welinging Kang Rama ora bakal aku iki gawe ora bombonge siramu mesti anggonmu ngawula tak tampa Baru Klinding nggih canus mbok tekan jero apa tekan jero apane lho ki pernah kok oh lan jenenge sik urip ora apa-apa Kakang mergo kuwi Kiai Baru Klinting. Sinten? Kiai Baru Klinting Kakang. Oh, dadi niku Kiai Baru Klinting. Ya aduh, Dek. Kowe kok wis gedhe, Dek, kowe, Dek. Ya Allah Gusti Pangeran, Dek. Lha kok karo kowe, Nus? Nyorani tekne kowe, Dek, aku. Lah nyong ora galbo nek kowe ngono wis gedhe. Teng, iya. Lah pancen cilik kaya ngono gedhe ya, Teng. Ya oleh berkah kowe, Nus. Ngono. Oh, ketiku si pendaraku diuntal. Iya, ya nek kaya Sophiah nek nguntal aku dikolah mlulu. Ora dilek kowe ora. Ketiku sedilek kula. Kowe kaya kacamel sing apa kowe ya? Ngerti apa-apa orang kaya orang kaya kelecam kelecam dan canus pripun kowe ngerti karo Baru Klinting apal menika ingon-ingonipun bendara kula Pangeran Baurekso Gus iki ingon-ingoning Kanjeng Rama Pangeran Baurekso Kakang nggih Raden yektosipun pun tapi gatos menapa panjenengan menika dawah saking Jumantara semurupa Baru Klinting duk nalika semana aku saking pertapan Banyuwerna nglari kelawan Rama ana ing kerajaan Mataram durung diparingi katerangan ana ngendi wong atuwaku Pangeran Baurekso aku kautus kelawan Kanjeng Sultan Agung kinen nyekel kelawan mungsuh ingkang gawe derdah ana ing Mataram kecelekling mungsuh aku jurswane ngasane Kanjeng Sultan Agung kepethuk kelawan senopati ing Mataram Gunawapati Joko Pertowo aku arep sowan ana ing kraton Mataram diadang-adangi dening Joko Pertowo sulaya ing rembug dadi pancakara Baru Klinting nganti aku perang tanding kelawan senopati ing Mataram aku ditombak Kiai Pleret nganti aku tiba kantoko ana papan kene Baru Klinting waduh menapa didel mekaten kula ingkang boten trima boro-boro jenengan Gus tombak pleret menika tombak ingkang ampuh ingkang gedhe kramate mandi ora kaya tombak pleret mangke tanggel jawab kula sinten ingkang nombak panjenengan aja mlekite kowe penthunge wong tok kowe wong kok sembarangan konangan mulya besot kowe mulya kan gak ora ulas meneh gedhene. Wah, lha iki ora rejeki. Potongane kok aja mlekiti kowe. Aja kuwatir, Nus. Yen mengko ana apa-apa aku tanggung jawabe. Oh, kaya ngono, Deng. Iya. Ya wis. Yen kaya ngono ngaturaken gunging panuwun. Baru Klinting, wonten ingkang ngadhawuh. Oh iya, Baru Klinting. Ayo saiki aku kelawan kowe. Enggal lumebu ana ing kraton ing negara Mataram. Yen Joko Pertowo isih ngadang-adangi marang aku Baru Klinting.
aku njaluk tulung marang kowe tombak pleret tak pasrahke marang kowe inggih menawi tetep mekaten Raden ampun waslan semelang mangke tombak pleret tanggung jawab kula Janus nang apa ding saiki ngene Nus eba kaya ngapa bombonge pikirku aku ketemu kelawan pendaraku dhewe Raden Sulandana putra Pangeran Baurasa. Saiki ayu lereng sapitara ana ing pertapan Gunung Kumbi kene Nus. Oh kaya ngono, Pring. Iya. Yen iku kang karepake Baru Klinting, aku manut marang kowe Baru Klinting. Janus, pripun? Saiki ndur karepmu kepiye? Nah, menawi ngaten nggih semangga. Kula aturi ngasuh sarira wonten ing pertapan Gunung Kumbi. Hei bocah-bocah. Pendaraku ben lereng sapitara ana pertapan Gunung Kumbi ya, Cah. Besok dikedhokake wulan ngulut ngarep. Lah iki ngene bocah-bocah. Aku kelawan siramu pentas ana pertapan banyu werna kene. Muga-muga ingkang baureksa ing pertapan banyu werna ndongaake aku kelawan kowe. Didongake supaya ben diparingi berkah uripe, diparingi mulya asmara laras ben kumandang saantareksa Allahumma sinden-sinden yo ben diparingi sehat-sehat piyaga ben diparingi sehat BM tukang speaker yo ben diparingi sehat sing padha amir sani yo ben paringi sehat dikaya ngono yo bocah mula sapa iku bocah-bocah. Ayo, padha nuwun kamar sing Gusti ingkang Maha Agung. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi karepe kabeh para warga masyarakat anggone mbangun pertapan banyu werna Allahumma. Ayo, saiki padha ndedonga sapitara, suradira jajaning krat lebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.